Hawane ketoke penak iki berkembang biak ya. Iya. Rumah aku lho hawane gini-gini iki. Sama tas Dengan kondi. masa-masa pahit. Sama tas kondi. Aku mau ki adol pitik sing ora masuk, Terus tak dol. Ya toh, adol misik pitik sing ora masuk tak dol. Tak gitu iki terus engko turane iki opo? kuwi. Tak coba dikit jangan obor ya. Berarti aku nggak makan tahu nggak tutup jalan ini yang Enteni aku. orang ayam ini isi Aku jangan bobor sambal terasi ya. iya Jangan bobor sambal terasi. Ya ki turane iki. Turane pitik tak dol. Iki kena direnang kok keterai kathah renang pisan sik. alhamdulillah nanti sebelum lancar Amin. awet sehat Amin. besar berkah Amin. pitik gini sih madel Wis istirahat tak iso taruh lho. Golek pasar iki. ya lah sama belanja lah ini Gak apa iki. itu ya mesti sambal literasi Ono sambal terasi kok. dasar tidak renang dong No. Mambengi orang satu tuan teh santai kok berarti aku wis duwe ayam isi ramasa Engko sampe lu renang ra? Eh? orang kali Oh. Melu renang sik. Ben ora renang ben ra kaya batu. ya wadem awak ini Ora apa-apa wadem iki. Renang-renang ini adem malah apik. Termukres kabeh. teman tuh mancing kan Mancing bareng ketemu renang ya budal kerja aku. Aku kayak nutut ya. wis tak Wis. ini Rada tidak Wah, tarik.